Misalnya ana sahabat sugih, takokane pundi? يسألونك ماذا ينفقون. Nabi, kula niku sugih. Duit kula tak kekno sinten? Saiki ora ngarah wong sugih ngaku sugih. Lho, sahabat kok takok mlete lho, sing sugih takok يسألونك ماذا ينفقون. Kanjeng Nabi, kula niku sugih. Tak kekno sinten duit kula? Jadi Kanjeng Nabi, ya kekno keluargamu, kekno ngene-ngene. Wonten malih Tolha niku sahabat sugih. Duwe kebun kurma paling apik. Baru ngoten ayat لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Langsung disedekah. Engkok sing pakar astronomi, pakar falak, pakar perbintangan takok Nabi يسألونك عن الأهلة. Engkok sing wong wedok ngalami haid يسألونك عن المحيض. Saiki ora, wong sowan kiai ini ben sugih, ben utange iso kesaur. Wong kiai ini dia diutang ora iso nyaur. Kula anggere takoki tiyang nggih ngono, sepundi Gus utang kula kan ora iso nyaur. Aku lah ora iso nyaur utangku cek kurang ae padha. Lah, sepundi Gus supaya kula sugih? Lah, aku dhewe ora sugih. Lah, wong sing sowan nggawa mobil yo donga sugih lho, kiai ini sudah motor ra duwe kok tetep ngekek ijazah. Mestine kiai ini sing duwe ijazah sing sowan iku. Nek urusan sugih pinter sampean, sampean rene nggawa mobil. Aku terima sepeda motor tuh. Nak carane tahajud pinter kula, kula kiai. Tapi nak carane golek duit pinter jeneng. Jadi jenengan ngijazahi kula carane golek duit, sama tak ijazahi urusan tahajud. Niku barter jeneng. Ora, tetep ora duwe dhuwit kok ngijazahi wong sing luwih duwe dhuwit. Waktu kali kok ning pondok Joko Tuwa ngijazahi dunya mahabbah. Wong dekne dhewe nganti Joko Tuwa iku ora payu. Tetep ae ngedar donga napa? Mahabbah. Pengasihan yo. Iku karepe iku piye? Tunggale dukun tombok ngoten. Wong dekne dhewe ora sugih disowani gula 5 kilo seneng kok nebak nomor. Lah, nek roh nomor dhewe ditomboki dhewe. Wong hadiah 2 miliar. Zaman SD SB itu sak miliar. Ono dukun-dukun sing omahe riyad kok dipercaya. Lah, nek dekne roh nomor dhewe rak ditomboki napa? Ini penting kalau aturaken ya. Jadi semenjak ngaji ini sampai mulai berpikir gimana bisa menyumbang Islam, dimulai dari bentuk ذرية apa? طيبة. Ini dimulai dari المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Itu dawuh Kanjeng Nabi ya. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Orang mukmin yang kuat, kuat tuh bisa kuat secara visi, secara fisik, secara intelektual, kuat secara visioner, itu خير وأحب إلى الله. Karena kena didu. Orang mukmin yang kuat secara visi, secara intelektual, secara materi kena didu. Kena didu mbek wong dolim sing kuat juga. Aja sampai ke dadi wong mukmin ha. Oh. Duka nderek niki takoki, milih presiden sapa ora iso nentokno. Kita harus pakai ketentuan tadi sing menurut sampeyan mendekati dengan kriteria keislaman. Ya keislaman cara sampeyan. Oh, ya Islam macam-macam lah bentuknya. Stabilitas nasional ya Islam. Jilbaban ya Islam, kok ngukure jilbab tok. Ya ora adil. Oh, Islam ora bakal jilbab tok. Urusan kekuatan Islam itu ora jilbab tok, ya ora adil. Urusan jilbab gegere kak ora karuan. Jenenge mendiskreditkan ya, cara kula ya ora adil. Pro rakyat itu ya Islami, wong termasuk Islam itu ya nyarano إطعام في يوم ذي مسغبة. Paham gimana kalau terusaken guys, sing menyangkut يوم ندعو كل أناس بإمامهم niki sing menyangkut niki ganti bahasan nggih, niki iki rontok santai, niki urusan akhirat. Ayat ini yang kemudian dipakai dalil para ahli thoriqoh, para tokoh syariat untuk supaya punya sanad. Nggih, kula baleni malih nggih. Ayat ini dipakai dalil para mursyid, para ulama, rata-rata itu disebut sanad. Ya disebut apa? Sanad. Atau silsilah ya. Sebab niku semua thoriqoh muktabaroh, semua pondok sing salaf niku mesti gak ada sanad. Nggih kados kula saking bapak kula dugi Mbah Dullah, Mbah Arwani ngantos Mbah Munawir ngantos Kanjeng Nabi, misalnya sanad Quran kula. Misalnya sanad kitab kula nggih kula dok Ki Maimun, Mbah Zubair, terus Mbah Fakih Maskumambang, terus dugi Mbah Mahfud Termas, dugi Sayyid sinten sing aran Yana niku Abi Bakar napa? Sato, terus muridnya sinten Sayyid Zaini Dahlan misalnya. Ya sampai dok Kanjeng Nabi itu. Dalam thoriqoh juga gitu, semua mursyid juga punya sanad sampai saya Hasan Asy-Syadzili apa sampai Abdul Qadir Al-Jilani atau sampai Syekh Bahauddin sinten. An-Naqsyabandi. Sampai ada pepatah من تعلم بلا شيخ فشيخه napa? Setan. Orang yang belajar tanpa guru, maka gurunya setan. Niki nggih penting nggih. Memang kesalahan intelektual kampus itu tidak mempedulikan guru tanpa sanad, hanya mengandalkan buku. Itu untuk konteks keislaman itu tidak benar. Kecuali kalau ilmu sains murni ya, kayak kedokteran, kayak astronomi itu tidak apa-apa. Tapi kalau konteks keislaman itu tidak bisa, harus dengan guru. Karena kalau konteks keislaman pakai buku, sekarang itu era global. Era global itu ada Islamic Studies, kajian apa? Islam. Di Barat itu banyak profesor Katolik tapi ahli Islam. Di Eropa banyak pakar keislaman tapi non Muslim karena sekarang sudah Islamic Studies, jadi Islam dianggap kajian. Sama seperti kita juga tahu Bible, tahu Barnabas. Kalau piyambak nggih sering maca Bible, maca Barnabas, saya juga sering maca buku-buku napa non Quran gitu. Tapi kan kita sebagai studies, sebagai perbandingan, sebagai kajian. Ini ulama dulu juga sering baca Injil. Ulama-ulama top ya baca Injil. Karena mereka adalah akademisi, apa? Apa? Akademisi. Sama, sekarang tokoh-tokoh pendeta juga baca Quran, baca terjemahan apa? Quran. Sampai teng McGill, teng Kanada wonten jenis Islamic Studies. Di situ yang sekolah ya biasa mengkaji Quran, wonge ya salat. Karena sudah kajian apa? Islam. Jadi teng Barat itu biasa. Profesor Islam, maksudnya profesor tentang Islam, ora kok agamanya apa? Islam. Lho enggak, itu kalau sekarang di era akademik, yang kalau biasa seminar kalian rektor nopo Kristen, dia rektor di Universitas Kristen seminar, dia biasa tanya jawab urusan Quran. Ya apa deh, ya. Sama seperti kita juga baca Barnabas, baca Injil ya sama, karena sudah menjadi kaji. Nah, kalau tentang keislaman itu sampean percaya tulisan-tulisan buku, marawan tulisan ini ditulis oleh mereka yang tidak punya tanggung jawab terhadap apa? Islam. Padahal mereka meyakinkan ketika ngomong tentang apa? Islam. Nah, sekarang yang setengah banyak keblinger kan gitu, banyak mahasiswa muda yang belajar Islam di kampus. Kemudian rujukan mereka adalah buku-buku yang dikarang oleh profesor keislaman, bukan profesor Islam, profesor keislaman. Tanya terus ada wacana bahwa Nabi di Medina itu sebagai pemimpin negara, sehingga Medina dianggap negara Islam. Lah berat. Nah, keyakinan ulama, Nabi itu tidak pernah menjadi pemimpin negara. Nabi itu ya pemimpin agama. Beliau di dunia, maka beliau juga memanage urusan apa? Dunia, urusan negara. Tapi beliau tidak pernah berstatus sebagai pemimpin negara. Beliau itu beda sekali. Contohnya begini, beda sekali itu. Negara paling apapun itu tidak akan menjadikan sholat lima waktu sebagai kewajiban negara. Yang menjadikan sholat lima waktu sebagai kewajiban hanya khas agama. Ini hanya khas apa? Agama. Sementara Nabi mewajibkan sholat lima waktu. Bahkan Nabi mewajibkan secara jamaah. Sampai Nabi sering ngendikan, orang-orang yang tidak jamaah mau saya bakar. Tapi karena anak-anak ini belajar Islam di kampus, yang mereka dengar malah versi begini. Nabi adalah tokoh agama yang toleransi di Madinah, bertetangga dengan Yahudi Nasrani dan Nabi berhubungan secara baik. Dia tahu sama nak sering krungu mesti khasnya mereka nak nyifati Nabi itu apa? Toleransi. Cara bertetangga dengan orang Yahudi, orang Nabi Nasrani. Tapi kalau versi ulama, ya sama. Memang secara sejarah Nabi di Medina itu di tonggo Yahudi, di tonggo Nasrani. Tapi versi tiang ulama mestinya ngeten. Nabi sering berdiskusi mbek Yahudi Nasrani tentang kebenaran kitab-kitab samawi. Mana yang masih asli, mana yang sudah يحرفون الكلم عن مواضعه, yang sudah ditahrif, yang sudah dirubah. Tapi kalau pandangannya Islamic Studies enggak. Nabi bagi kekuasaan dengan non muslim di Medina sehingga ada area muslim, ada area non muslim. Itu beda sekali cara pandang apa? Beda sekali. Sehingga akibat dari itu adalah jebolan kampus rata-rata cenderung sekulerisme. Berpaham apa? Sekuler artinya melihat agama hubungannya dengan non muslim saja. Santri cenderung pasif. Kancanan ora podo santri ini angel ra karuan. Akhirnya podo ra bener ya, kalau sudah begitu podo ra bener ya. Karena apa itu tadi, belajarnya tanpa nopo? Guru. Pokoknya dia baca buku, dianggap itu rasional, dianggap itu menggairahkan, menarik, diikuti. Sebab itu penting ya ندعو كل أناس بإمامهم. Mulane kula sawi ini ku ngendikane ulama-ulama niku. Maka فطوبى لأهل الحديث. Ini satu napa? Ini satu penghormatan bagi ahli hadis. Karena إمامهم adalah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Maka yang paling bejo niku ahli hadis. Mergo imami ahli hadis, genge ketuane itu langsung Kanjeng Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Nak jare kula, ya wong Quran Allah. Nah, cara nuruti cangkem elek malah bejo kula. Lah, Quran sing ngendikan sinten? Allah. Lah, nek kula apal Quran, apal hadis, berarti pun imamnya pun bener langsung Allah kalian sinten? Rasulullah. Jadi mun tek mun apa? Mun tek. Niki penting. Lho, kula niku pas umroh. Niku teng Raudhah niku cita-cita kula mesti tunggal, kepengen sinau hadis. Kesampean. Karena kalau menurut Wahabi itu kitab Bukhari kan, jadi Wahabi itu yang anti kan sama kayak manakib, kayak kitab-kitab jimat kan gak seneng. Tapi kalau Bukhari kan gak dilarang, karena Bukhari itu menurut mereka juga kitab nopo? Sahih. Niku kula sinau Bukhari. Karena sanad itu penting. Ya يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Ya, contoh sanad penting misalnya ngeten ya, niki misalnya ya. أشهد أن لا إله إلا الله. Kita secara nal itu arti kita sama. Ora ono pangeran kecuali Allah. Yang berhak disembah hanya Allah. Terus kita punya sanad bahwa saat muni إلا الله itu tangan مسبحته itu dilepas. Kalau kita orang-orang Sunni, ya, orang-orang Sunni ya, kados kula ya. Kula nak masalah ngoten niku kan anut Sunni ya, sebetulnya. Cuma dalam konteks Indonesia Sunni itu kan NU, anggapnya anut NU atau anut. Wong cara kula niku teng Indonesia niku sing perlu didongakno niku pokoke NU, Muhammadiyah, Nahdlatul Wathon. Niku kelompok besar yang harus kita hormati. Meskipun kita tidak anti yang kelompok lain, tapi yang besar harus kita hormati. Karena السواد الأعظم kelompok besar. Mulane kula nu secara pribadi kadang beda dengan NU, dengan Muhammadiyah, tapi yang sering saya doakan tuh NU, Muhammadiyah atau Nahdlatul Wathon. Pokoknya yang kelompok besar. Kelompok besar ini penting untuk menjaga keseragaman apa? Masa. Kowe nak nuruti kelompok-kelompok cilik, senajan to bener aneh-aneh. Misalnya kayak An-Nazir, An-Nazir itu mungkin bener, mergo duwe dalil. Misalnya Nabi itu rambutnya dipilok. Nah, tapi mau sampai jamaah milok rambut barang ngono maksudnya. Artinya mungkin saya benar, memang Nabi itu rambutnya kan apa? Dipilok. Sehingga jamaah Nazir, Pak, rambutnya apa? Dipilok. Nabi miloke kan ahmar, mulai jamaah Nazir miloke apa? Ahmar. Jadi masalahnya dalam konteks Indonesia, sing milok rambut itu penyanyi rock gitu. Masalahnya dalam konteks Indonesia itu, sing seneng milok itu jamaah sholat atau jamaah rock? Ya, sampai nak ngaji riwayat-riwayat kan di Nabi rambutnya napa? Disemir to kira. Sakjane ini mboten disemir permanen, ini mboten. Dulu itu kalau mau perang, niku rak wong-wong tuwek rak rambutnya pun putih lho. Pun napa? Putih. Lah, nek ketok putih, alah, wong tuwek dijengkangno ora wis kena. Paham ya? Akhirnya ora ono wibawane, ben ra ketara tuweke kenapa? Nyemir terus secara ora kok nyemir gaya-gayanan kok penyanyi rock lho. Niku sami kalian sejarahnya nyabu, ngefly. Riyen wong kafir nak ape perang niku ngefly riyen. Wong nak mabuk rak kondel. Wong Islam ora mabuk ora pati kentut. Mulane riyen arak nak dihalalno. Dina ape perang ngefly sik ben padha kendel kendel. Mulane arak nate halal. Paham ya? Nggo ngefly, nggih napa? Ngefly. Ben kendel maksudnya. Ora kok ning omah ya tetep ngopo? Oh, fly, iku keluwen. Nah, ini kalau cerita, kalau nganti saat ini sering dengarkan kelompok-kelompok besar, meskipun saya ada anti sama yang kecil. Kados NU, Muhammadiyah. Bagaimanapun keseragaman ini penting. Mergo sholat iso seragam begitu, dia tetap 4 rokaat, cara sujud ya begitu, cara rukuk begitu. Teng Somalia, utawi teng daerah ini, Sumatera, teng Baros. Niku Islam iku mau sholatnya tiga kali, hanya tiga kali. Terus engkau sampai ning pedalaman Purwodadi teng Islam Samun aneh-aneh. Sehingga kita butuh mediasi, yaitu lewat as-sawadil a'zam, yaitu cara sholat orang NU dan apa? Muhammadiyah. Mulane sholat itu disunatno jamaah lan jamaah disunatno ning masjid. Masjid itu artinya tempat umum gitu, kados musola kita termasuk. Niki kalau tak cerita ijtihad. Dengan sholat di masjid, di musola secara terbuka, nggih. Sholat itu jamaah itu kan wajib, nggih, fardu napa? Kifayah. Maka ada standarisasi sholat, ada ukuran umum tentang nopo? Sholat. Mergo sholat nak gak ono standare, orang akan subjektif. Misalnya sholatnya ora duwe duit nak sujud suwi. Sing utange akeh nak sujud suwi. Sholatnya wong seneng cepet. Misalnya. Nah, dengan jamaah ini kan ono standar, cek sing sumpek, cek sing seneng ya sholatnya modelnya begitu. Paham ya? Begitu juga menyangkut sendakep. Sendakep umumnya kan ngene, zaman survei ning musola sing desa itu, ono sing miring ngene, ono sing ini standar sampean kalau ke Turki. Lalu nak sholat kados tiang baris. Sampean nak delok teng TV-TV, nak tiang Turki sholat tuh tangannya dilepas. Tanglet Mbah Sakur sing nate haji, tiang sholat nak Mekah aneh-aneh, mulai sholatnya dilepas tangannya apa? Ini engko baliknya tentang cerita pentingnya guru, podo ngeculo driji ke podo. Nah itu tangan membentuk angka 51, terus ngeten pas ilawah dilepas. Wa harroka musabbihatahu. Nanya ngaji hadisnya yo nyakang, hadis ning Bukhari yo nyakang. Wah, Nabi ngubah-ngubahno musabbihatahu. Nah, cara NU, cara Muhammadiyah dalam ini kan podo. Pokoknya sangka digegem dilepas. Nah, dilepas itu jenenge obah. Wong sangka meneng dadi obah rak jenenge obah. Tapi sebagian kelompok Islam itu diubahnya diubah-ubah terus. Lha itu tenan ini cerita nih. Diubah-ubah terus. Mergo filosofi ini iku ditempleki setan ben kepleset. Wah. Lah jare wong NU, cek goblok setan diubah ngono kok wis ceblok. Wong lagi mosok ngubah ngono sisa napa? Nyeblokno napa? Setan. Penting. Jadi as-sawadil a'zam penting. Kados NU, Muhammadiyah, Wahabi ini penting. Kulo nu setuju. Kulo nu anggere salat ijtihad teng Pangeran wis ah kowe bae ngalim lah, duwe pendapat pribadi lah, kudu anut umume wong. Itu pendapat pribadi. Tapi saya tetap hormat sama NU. Waduh, kalau biasa tukaran mbek tokoh NU biasa, kok Muhammadiyah nggih biasa. Ketua penasehat PP Muhammadiyah ini kulo kenal. Sampai tokoh NU NU sing kenal nggih pirang-pirang. Wong Hasyim Muzadi jebolan Sarang ngoten kakak kulo ngono ae. Biasa kulo biasa debat, hanya tidak cocok biasa. Tapi kita harus tetap nopo hormat. Karena untuk bikin keseragaman. Contoh gampang balang jumroh. Balang jumroh itu ceritane, itu Nabi Ibrahim balang setan. Ketika untuk wahyu nyembelih Ismail digoda setan terus diantem watu. Ada standar dunia yang diterapkan ahli sunnah nganggo watu jupuk ke Musdalifah diantemno secara standar. Secara apa? Standar. Andai kan ruang ijtihad itu dibuka, maka ya kayak si itu jam dilemparkan. Mergo cara cangkeme wong-wong sing ijtihad. Lah setan mbok antem lonton ngono ya ora lara to. Nang ngantem sing buanter, ambek penuh emosi. Makanya orang-orang Syiah kalau ngelempar kan ambek napa? Emosi. Ya jam ya oleh. Nak cara kita ndak oleh, kudu watu. Ini pentingnya penstandaran. Ono ijtihad sesuai ngene. Wah, nak tujuane ngantem nglarakno setan. Dhisik pancen Nabi duwene watu, saiki yo nganggo bedil. Mergo kira-kira watu mbek bedil luwih nglarakno napa? Bedil. Mau ono sing ijtihad pun wah nak bedil rong pati entuk akeh nganggo nuklir misalnya. Lah mana malah Mina hancur. Nah, artinya karena ada suatu mayoritas yang cara ibadah balang jumroh demikian, ya, karena ada satu komunitas yang cara ibadah demikian, maka ijtihad sing aneh-aneh ini bisa tereliminir, tereliminasi cara tenggene apa? TV ini, tersingkir. Coba kalau tidak ada ijtihad mayoritas, ijtihad tadi masuk akal. Tujuannya adalah ben loro, lah nak nganteme ngono tok kan gak pati napa? Loro. Iku padha kanca kula sing ijtihad, kula di kanca wartawan KR nang ngoten. Pak Bah, sampean sebagai ulama berani ndak mewajibkan balang jumroh. Maksudnya, Lah, hajinya kan pakai uang korupsi, podo setane dengan teman-teman. Jadi dia protes itu. Dia kan wartawan, kan sering roh pejabat koruptor itu udah usah balang jumroh lah, Pak. Podo setane ada antem. Mbok yang rukun saja. Podo setane ada apa? Antem-antem. Artinya kalau ruang ijtihad ini dibuka, bukan karu-karuan. Iku waktu gale kiai sing setuju istighosah jare. Istighosah ora setuju, alasan Pangeran jadi demonstrasi jadi. Kelompok banyak mendemo Tuhan. Ya, itu kan pikiran-pikiran begitu tuh liar. Artinya kalau tidak ada sawadil a'dham, itu tidak ada mediasi untuk menjaga rangka ibadah. Standarisasi apa? Ibadah. Mulane kula nu matur nuwun sangat kalian NU, kalian Muhammadiyah, kalian Nahdlatul Wathon. Pokoknya yang mayoritas-mayoritas. Cuma kalau Nahdlatul Wathon di sini ya mayoritas. Kalau di NTB kan apa? Mayoritas. Yang mayoritas di NTB. Sampai sing dadi gubernur itu putrane Tuan Guru Agung. Gubernur NTB itu Gus ini. Ketika mayoritas yang NTB kan Nahdlatul apa? Wathon. Sehingga pas pilihan langsung menang. Beliau itu dokter tafsir. Jadi gubernur sing dokter tafsir ya namung putih NTB. Beliau kuliah di Al Azhar jadi MA, master, masternya tafsir. Mulai ono pilihan langsung milih wong abahe kiai tope mriko. Jadi gubernur ya keluar aku dong, gua Jalalain. Lho, nggih tenan. Lan kula nu umpama rapati kiai, cara mboten gadah istiqomah mulang niku kula badhe teng NTB. Mergi seneng kula, tapi wong kula kiai marang dadi dumatar. Wong kula untuk tugas teng Malaysia itu ya seminggu, teng Mekah ya seminggu. Saya itu tidak berani tugas di luar itu. Misalnya jemben teng Palestina kalau sudah bisa itu paling 2 minggu, seminggu. Karena kita sudah tidak bisa penelitian kayak zaman riyen. Nah, kiai mari kiai kudu istiqomah, loro, pokoknya jadi kiai napa? Loro. Tapi tak angen-angen dong jaminane swarga nggih tak nikmati pawon. Nggih nek ikhlas kan mlebu napa? Swarga. Salarang-larange kampus bayar kula paling 10 juta. 10 juta ambek swarga kan larang napa? Swarga. Ngitungnya ora kok sak seminaran piro? Sak seminaran paling banter 2 juta. Nah, ngaji sampean swarga.